Pak. Atur kowe ngadeg, Pak. Rono, Pak. Aturke, Bu. Pak Rono. Ngadeg. Wes. Ora ketah ora misra. Bu, lowong-lowong nggih, Bu. Matur suwun. Sik, Mi, kowe ning kono sik. Ayo. Kaya kacar kucur kae. Nggih, matur nuwun, Bu. Alah, Bu, entene nggih mung niku, Bu. Kek entek iki lho. Dalang kok sanggune. Monggo blas. Arep dijembeng-jembeng iki. Masa rong bengi kok belas ra apa-apa. Layak kudu nesu terus ae. Ning iso Aku ora wani wong iki pun aku kok. Syukur kapok. ket mau lho tak jembreng-jembreng kaya. Kaya Sandi Rono ndeleh tusuk gigi kayak dompet, bareng jemuk dhuwit kecocok deh. Ada matane. Jane ku piye? Masa rong bengi kok belas. Alah pilih menat. Bu, niku mung panjere Bu. Ah. Wedek ndredeg kowe. 200. Oh, 200. Ya lumayan, Di Pak. tasku gorene di. Wah, dan apa tenan? Mungkin kalau syukur sing kuat ah. Aku nek ngene iki wis ora induk gawe. Tenang mawon Bu, Pak Purbane kok anggere atine marem mesti jol. Sabar, Bu. Sabar Mas. Sabar Mas, jangan lucu Mas. Mas sabar Mas. Sabar. Ora. Dimboke buke. Bu, gandeng panjenengan pun nutupi wirang kula, Bu. Niku genepe, Bu. Oh, alah. Nek ngono lemu menehi wae 100. Konangan lho iki. Saya belum kok niku panjere, Bu. 1 juta niku panjere, Bu. Wis ora melu nyangkem. Kadek kurangnya dia wakeh men. 100 sejare 1 juta Bu niku. Lha boleh kok niku panjere, Bu. Piro panjere? Lah ning lak bertindak dengan nyata. Nyata, Mas. Saiki